Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken nami kula Salwa Nur Sa'adah. Kula badhe ngaturaken materi wajib Sekar Maca Pat Sinom Indraswara Laras Lendra Patet Sanga. Tumrap ing para taruna ngudiya tindak kang yekti, laku jujur ugemana, tinandur sajroning ati, tan endoke prakawis, temah adil ananipun, ye kuat utama ngrumluhur anti korupsi, terus memayu integritas mrejinaga, materi pilihan Sekar Maca Pat Mijil Laras Pelog Patet 6. Urip iku tansah ngati-ati, ra pereng korupsi, ojo ngapusi mreng rakyat kabeh, kudu jujur tumrap ing negeri, kang dadiya janji luhur panguripun. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.